Boro-boro Pak sama ini ngejak aku metu dolan apa mangan ning jaba ngono sekali-kali ora gur ngene iki ae. Sabar Tommy, jenenge wong ya bener lumrah duwe kepinginan. Ya tapi kan delok kahanan. Wong sing arep dipangan nang omah lho kadang-kadang ya ora enek. Ono geger yang ngejak mangan nang jaba. Karepku ki ora bendina. Mbok sekali-kali ngono lho metu. Men kaya wong-wong kae, gawe status healing, jalan-jalan, dan sekali-kali refreshing ora sumpek nang omah ae. Lah iya. Lah yo lah. Wong tak kok. Mbok koyo wong-wong kae romantis karo bojone ora kok sampean kuwi. Wong mureng-mureng ae. Wong kok ngene kok dipandeng-pandengke saeng-saengke ya mesti kalah. Mas Pentoli jahat. Jahat banget. Padahal aku lebih cinta karo dhe'e. Aku lebih sayang karo dhe'e. Tapi dhe'e teko banget karo aku. Aku ki lho kurang biye, padahal aku selangsing. Aku yowes ayu. Aku lho tulus cinta karo dee. Tapi dee. Permisi mbak, ngerti oo melek tutup bang. Mbak, mbak. Eh iya mas. Piye? Sampean ngerti omahe lek tutupono? Ana apa ya Mas kok sampean ngene lek tutupono? Arep ngenteni pap pap pacul. Paket. Hoala paket. Iki Mas sampean lurus wae terus engko nang kono belok ngiri. Ngiri nganan Mas. Belok nganan wae terus lurus engko merot nang buri Mas. Suwun nggih Mbak. Iya Mas. Tak kira lek Arjuna bagus, ra ngerti yo pipine kebak lek pedus. Iki juga lek pedus, tapi lek dinosaurus. Dinosaurus layak. Nek umpama gantengmu luwih kok Mas Pentul yo gak popo. Ternyata enggak iso melebihi cintaku pada Mas Pentul. Kopi tenan iki wis. Mbah, kopine? Ya, isi tentu inspirasi tenan nek ngene iki. Inspirasi apa? Ya inspirasi kepiye carane golek utangan kene wong-wong sing dhewe utangi kuwi. Dadi nek dhewe golek utangan, go nyarang wong-wong sing ngekek utangan go dhewe. Nah, ambil gede, ambil gede. Kula nuwun, Mbah. Apa leh? Ngerti ya mai leh tupono? Oh, tupono. Weh lu urus saya rono, gue pokok terus. Oh main buri rono gue. Oh, gih mater suan je mbak. Oh iya iya iya. Ya. Oh pun, mama dong gue itu pono ini. Eh, yuk paling debt collector mbak nagih utangan bank detail. Oh, iya. Itu pone gua tang tangan. Lah iya. Wong utang. Bosan bos. Bos. Ala wis rasati pikir. Sing penting saiki ngopi. Nemui totari. Matamu kepak pelangi. Wis to mbok rasane senusu wae dadi wong ki. Saiki ki adewe kudune menikmati, mensyukuri dan menjalani. Yo kuwi kopi balsam gek dinikmati.
Kuwi meneh. Kukulan won. Monggo. Bener iki karo lek Tupono. Lah genah kowe dhewe ngono lho, iso karo lek Tupono lho. Lah Tupono ki aku. Alamat angel iki. Darang apa Mas? Arep ngenteni paket iki lho, Lek. Oh, iya. Wis kene Mas. Jagung kene Mas. Wis nggih, Lek. Lho, kok malah blonjo cek ode to demit sitok kae. Jare ora duwit-duwit. Mas. Gelem kopi, Mas. Nggih, purun, Lek. Saman gelem, aku yo gelem. Mbebet tetep kirun ngawari. Saman gelem adan. Ora, Lek. Sing tenan. Ora, Lek. Wis rasa kakan ngomong ika iku ita itu, iki lho paket megendeng dibayar. Ya piro iki? 105. Wis angkos kirime. Iya. Oh, tenang Mas, wis tak siapi Mas. Cek. Satu selimut. Ini lu bisa siapi. Tenang Mas, wis tak siapi. Satu selimut toh. Lelang genang ngono. Mulakno Mas, sampean dadi wong iki sing sabar. Aja gampang nusu-nusu. Apa meneh sampean iki kurir, ketemu karo wong akeh, jasa pelayanan publik. Sampean iki ketemu karo kabeh wong, sampean sing ramah. Nek sampean gak ramah, sampean tukang nusu-nusu, engko telek kebune sampean kuwi tambah ombo. Lah iya. Jare ora nduwe duit. Wis ta ora nyo, kuwi jagong kene dhisik. Nek tak omongi. Kowe lak pengen refreshing to? Yo. Kowe pengen madang ning jaba, mangan ning jaba, jalan-jalan healing. Intine kowe pengen suasana baru. Yo. Iki jajal bukan. Nah, kan kowe kan pengen refreshing to. Jadi kowe engko nggonen ge awake dhewe mangan ning jaba. Aman iki, Pak. Ayo tenan to sayangku. Oke. Sementing mangan ning jaba. Mak, suwi men to rumangsaku iki. Wis dhisik to, Pak. Bu gendang. Wis aku ngenteni ning jaba. Ya. Di luar. Lah wis mbok. Lah piye to? Jarane makan di luar, lha yo iki makan di luar. Properti. Awet. Masalah.